Wonten
sedaya para prajurit ing sak wanci-wanci menawi pati wonten payuh-payuh anggenipun nggadahi kewajiban sedaya para prajurit yen supados boten badhe nguciwakaken dhateng panjenengan. Nelake duwe panjenengan kang kadhewe. Nanging kabar sing kula tampi ing mangkilipun badhe wonten peranganing kawula ingkang badhe minggah wonten ing Pendhapi Agung Kabupaten
mboten kok kawula saking tanah Jawi mboten saking mriko mboten nanging aneh sangat. Aneh. Nggih, pawonganipun kok kulite putih, wagah dhuwur. Naminipun baron sekeber lan niku. Yen adat tumrahe wong Kabupaten Pati dedeke ora pati dhuwur. Pakuntane sawemati ora putih. Nandhake baron seket. Nggih, saking negara Spanyol mriku. Sing beda aja gawe-gawe. Lah iki Tanah Jawa lan Spanyol kuwi ngadoh. Lah kok nganti ana Spanyol tumeka ning Pati njur nyembah. lah kula nggih mboten mangertosi. Lajeng kula jaluk ken bedah. Piyambakipun puguh mboten saged pun bedah. Dadosaken gelut. Lah sak kanca kula gelutan kalian baru cekel peniku wau Rasane Lah nggih kula kalah, kula batok mboten tegas, coblos gaman nggih mboten tumomo. Erken Pati Paling joget timbalan. ken menapa nerkak tadosan kang kados mekaten. Panjenengan kok ngantos sugih benar. Pangapunten. Ing sekali kula naliti wonten ing dusun Jambean menika dereng wonten kedadosan wonten salah pawongan ingkang nami Baron Skeber. Menika dereng wonten. Nanging sak sampunipun Mas Baron Skeber menika wantun bendung toya ingkang ageng puskari menika sampun limrah awit wonten negari Spanyol menika menawi wonten tanah Jawa. Piyambakipun menika badanipun boten kiyat. Hawanipun panas. Pira limrah. Prae piyambakipun bendung toya kangge lelomban. Menika sampun limrah. Jane banyu kali mau disembong mung bentuke kanggo Menika leres. Erken Pati bejaringan. Nggih paring dawuh. Nggih kula Kanjeng Adipati. Tumindak lan pakatne si Baron Skeber kae ndak umpamake gama seplik mungkin rampak lamun ora enggal kabrasta ing mengkone bakal lungguh terus lho. Titiar kang gano lampu sekian Pati penjaringan susu putus ngerahake tindak lan pakatne si Baron. Panjenenganku pribadi kang bakal ngono wong saka Spanyol kang aran Baron. Oh ngaten. Kula sawetara sakaramu aku Monggo iki. Monggo kula dherekaken. apa niku sing unjuk aturke nalika Nggih Kanjeng nggih menika. Kyai niku. mengko disana ora tegesan tampuk kan jenengmu. Nek karo lagi sepisan iki aku ketemu saya-saya sandang penganggur itu kalawan saka ing Kabupaten Pati. Tenane sapa kang dadi asmane lan saka ndi papan Waduke yen aku baron sekak wong saka negara Spanyol. aku saka negara Spanyol. Bali kowe sapa? Ditepung aku pengayoman ana ing Kabupaten Pati. Wasis Jaya. Sedulur Wasis Jaya Kusuma. Tambah dulur, tambah dulur. Sing tok karepe tambah Mergo aku ning Jawa ora duwe kanca roang. Bisa tepung karo kowe. Wis tak anggap sedulur. Sedulur Wasis Jaya Kusuma. Kowe kok teko ning papan kene dirit karo Pati, karo si pemudi Jambean kae. Arep ana apa? Arep ana apa? mergo aku tinangesan lawan kawon Kabupaten Pati. Kamapan pereng sisih kulon ana ereng-ereng Padayam. Kabeh kaum tani padha alok yen sawae padha garing kaline ora milih banyu. Kayatan ning papan kene jebul kang sira kang bendul kawan kan
Yo, bener. Jane mengkul karo kopi. Sedulur Wasis Jaya Kusuma. Aku mesanggah ning pati. Mergo wis palilah. Aku diwenehi panggonan. Kowe tak eling ngerti. Nganti aku wani mesanggah ning pati. Mergo aku diwenehi panggonan karo Panembahan Senopati. Panembahan Senopati. Dadi aku niki ning aturan. Kurang karepku dhewe. Panembahan Senopati menehi panggonan karo aku. Kowe kondo kanggo aturan. Ya aku ngerti. Pati sing kabuwongan ana ing utara. Nah, bener. Nanging ora hake Panembahan Senopati yen dunungke pawongan ana salah sawiji. Wah, Kan kudu njaluk riwah kang kuasane. yen perkara kuwi aku ora ngerti. Mergo aku wis diwenehi paliwah cuma ndok ning pati. Saiki aku tak kondo karo kowe. Iya. Mergo ning Spanyol ki hawane anyep. Beda ning tanah Jawa. Hawane panas ora umum. Kali tak bendung, tak watus, tak kulumban. Ya, kowe kena cuma ndek ana ing Kabupaten Pati. Ning ana saratan-sarana. Apa kuwi? Kali kang tak bendung mau kudu mbok bedah dimen banyune muli. Kudu tak bedah. Wah, ora iso. Ning arep aku wis kondo. Aku wis kulino. Urip kanthi cara sing anyep. Ning Jawa panasnya tak bedah. Aku ora iso adus, ora iso lomban. Aku iso mati, aku iso mati. Harus kene. Kowe dak pipeh kanthi saranane kang sorak. Yen ngono, yen pancen wis mbacutke tumindak lan pakarmu. Ning kene iki batu do pariksa. Kowe arep udo bareng kesawara aku. Pancen patung. Pantes. Saya sepuh iki tembesan nyesan pasih Sedulur Wasis Jaya Kusuma. Aku ora kepengin gelut kaya bocah cilik. sing tok kaki. Yen kowe iso ngalahke aku, usahakamu apa? Aku mengko bakal lunga yen kowe iso ngalahke aku. Kok sok kali ini. Yen ada saka Spanyol tuh kono ing tanah iki. Ya, Kowe duweni piandel kang ampuh. Ayo ambek kene ngono. Kerajaan sama Spanyol. Sing bakal tapi nyawa. Ya. Boy. Pancen wong Jawa ora kena digawe gampang. yen sing kurang tembus. Takoni somuri. Terus kene. Sing yen pusaka ora saka Spanyol. Ayo. Yen pancen batangku terus kene nampan sakare masjid. Sebelum dilake banyu. Sedulur Wasis Jaya Kusuma. Ana tetemuan tol tinuku. Aku mau sing dodol kowe sing tuku. Saiki dadi kowe sing dodol aku sing tuku. Ais! Boten tumomo wong batang bangke. Ambalane. Baron Skep. Yen kok ngadol tinuku, kenane si Jaya kali Jaya. Utawa kas. Ndak kira ora bakal Terus sekarang perang candek kowe dhisik. Aku njaluk enah 20 tahun lawas. Lamun jan 20 tahun. Kowe lan aku kudu ketemu ning papan. Oh, dadi 20 tahun. 20 tahun perang dibacutke. Kowe karo aku kudu temu kene iki Wasis. Yen aku wis teko, kowe kok ora teko. Sing kowe kalah karo aku. Kosok bali. Yen aku wis temu nang papan kene kowe ora teko. Tetes kowe
Aku pengen selurut ning wong pati padha salah tampa. Jare sawahe tandurane cemati mergo banyu rasane aja salah tampa. Waduh, suli. Ana kahanan